Wedharing aji sastra Jendra Hayuningrat pangruwating diyu werdine sastra tegese tulis Jendra tegese ratu Hayu tegese slamet Ningrat tegese jagat pangruwating diyu tegese pangruwating angkara murka werdine wong kang jumeneng Narendra supaya pinaringan karahayon kudu bisa meper hardaning kanepson sak bisa-bisa aja nganti uripe dikendhaleni dening nafsu malah pibaka sok balen nafsu kudu dikendhaleni marang uripe semono uga tumraping wanita ingkang ngrasuk aji sastra Jendra pangruwating diyu kang kana dinarani wanita ingkang sulistya ing warna kuwi ora mung mapan ana ing wujud sarta ora mapan ana ing warnane utawa ayu ning rupa ayu ning lair nanging kalbu ayu ning batin tegese wanita kang ayu lair tursing batin iku mau lati lan pakarti tetepa nyawiji aja nganti nyelet pangandika ingkang kawedhan